wong Jawa wiwit biyen wis diajari unggah-ungguh lan tepo lra menehi pitutur sedulur ana ing papan rame padha wae karombah beraib lan nglarani ajining diri senaja niate apik yen ditinakake ing ngarepe wong akeh tembung pecik bisa malih dadi panye nyamah nanging menehi pitutur kanthi cara meneng alus lan pribadi iku wujud njogo martabat lan pakurmatan. Amarga sedulur ora butuh dipamerake kaluputani, nanging butuh dipangku lan diparingi pangerten. Pitutur sing metu saka arti sing resik, diparingno kanthi wicaksana bakal luwih gampang ditampa lan dadi piwulang. Mula, aja cepet-cepet menerake wong liya ana ing ngarepe umum. Wong Jawa percaya Ajining diri gumantung saka cara kita njeko liyan. Sebab ngajeni wong liya sejatiné uga ngajeni awak dhewe.